wong gagah bener jenengmu Bratasena dasar Bharatata Bratasena ya Bima Sena waduh cah desa jenenge loro ya Werkudara wah malah telu Arya Sena wah papat Gandawastratmaja 5 kowe sapa 6 rosok kupingmu kowe sapa takon karo aku to yo genah patih saka Sengkapura jenengku Surati Mantra Surati Mantra kowe ya kowe yen kelak peringgake kanthi becik kowe mulya munggah gunung meneh merga tan wurunga kengko bakal dadi pengewan-ewan dadi korban tumrap lelakon iki Bratasena kowe minggat kowe njaluk sangu dhuwit pira wene waton aja melu celeng boloteng kebolaten wis dadi sumpahe Bratasena bumi iki kelairane ibuku aku wajib melu ngayon yen ora minggat saandamu kabeh aja takon dosana buta pangge gateng sirahe wah sugih kendel bondowani apa abang tebak gangsaran roh hilang nyawamu jago ya mong kowe Bratasena aja nganti kalah yen nganti kalah wong sak negara bakal rekoso mergo kamurkane Kangsa Dewa mula kang mangkono lah wis muni kula ingkang sowan wonten ing alun-alun negari Mandura mriki wah syukur Mas pripun kabare panyuwun kula dhumateng Rama Prabu Basudewa sampun dipun pinangkani tegesipun dinten menika tempu ing damel adu jago menungso saking kraton Mandura sampun pikantuk jago nawa dereng Mas nun inggih kula kelampahan milih sawung nuwun sewu ingkang ngadeg ngayer-ayer wonten wingking kula mriki jago kula saking kasepuhan naminipun sinten naminipun pun Bratasena lare pundi saking Gunung Saptawarga nggih Paman Surati Mantra wonten rawuh niku calon mungsuh sampeyan wah bocah gunung bocah desa esa-esa tan wurunga boten badhe mindho damel kula sagah ngrampungi bagus Paman Grasena wonten dawuh nuwun sewu supaya saya rame supaya saya regeng supaya saya gumyak jagone men saya grengseng niki kudu nganggo totoan lho nyuwun pangapunten nggih dawuhipun ingkang Rama boten dipun keparengaken ngabotawan karana menika larangan tumraping agami miwah negari mboten saged niki mangke mboten rame mboten gayeng yen mboten ngangge totoan mila sampeyan minangka wakilipun Kanjeng Rama kedah diadaki tumrap lelampahan menika nanging menika mangking glandang carang saking pucuk menapa trep ing ngatasi para senton negari Atmajaning Ratu parandene malah miwiti ngurupaken dumateng geni kanistan ingkang wujudipun ngabotuan menika mboten sagrebuk kautaman teng mriki sing baku gayeng sing baku rame mboten perlu geden-gedenan totoan wiwit saka sing cilik-cilikan rumiyin sak yuta pripun mosok sampean adine ratu
Sentana Praja ora nggawa dhuwit sak yuta. Nggih. Menawi namung setunggal yuta kemawon kula nderek. Lah rak ngaten, sae menika. Ning atase penggedhe kok totoan mung sayuta niki mangke disorak tiyang kathah. Diunggahke melih 10 yuta. Kok saya mindak ngoten kados pundi? 10 yuta mokal menawi paduka mboten kersa ndradhaki tegese paduka mboten gagah. Inggih menawi 10 yuta kula wani. Lah rak ngaten diunggahke meneh 100 yuta. Iye Bratasena. Wani yo tak toane nyawaku. Totoane 100 yuta wani yo. Sanguku mung selawe. Ah wis ora. Aku mengko sing saguh ngrampungake lelakon iki. Ya yen pancen wis madhep mantep aku yang bakal manut nggih. Ngger yen tetelo kados mekaten kula namung badhe tutmuri. Rak ngaten. Diunggahke melih 1 miliar. Waniyo. Aku iso ngukur kekuatanku. Waniyo. Yen ra gelem aku malah mulih. Inggih menawi 1 miliar kula namung nderek. Nah, diunggahke melih 1 triliun. Inggih kula mangking sagah ndadaki. Nah, praon. Inggih kula namung badhe manut. Dipentok munggah pisan bur manuk. Bur manuk niku tegesipun bur manuk upaminipun jago kula Paman Surati Mantra ingkang kalah. Mangke Kadipaten Sengkapura kula tambahi gulu kula badhe kula aturaken dhumateng Rama Prabu Basudewa ning kosok mangsulipun. Menawi ngantos Bratasena sing kasor, Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo. Tegesipun Kraton Mandura dados wewenange Kangsadewa niku bur manuk. Caca mentap lir kinetap Dupaya sinipi Caca pang mawinga-winga wengis Netra kocak ngundar handir Kriwikan dados grojokan perkara sepele dadi gawe jebul lerekipun anggen paduka ngawontenaken adu jago menika kados mekaten to. Lah mboten sangrebabak niku. Niki sing ngenteni pun tiyang kathah alun-alun wis kebak menungso kepengin nonton trajange Surati Mantra kalian Bratasena. Adu jago diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung. Rikalanira ngune naga makikian pemambang katonku mawang
wis anyoman nampek isih manaut sigra marang risang bayu siwi ladalah wong gagah bener jenengmu Bratasena dasar para nyata Bratasena ya Bimasena waduh cah desa jenenge loro ya Werkudara wah malah telu Arya Sena wah papat Gondowastratmaja 5 kowe sapa 6 bosok kupingmu kowe sapa wah takon karo aku to iya genah patih saka ing Sengkapura jenengku Surati Mantra oh Surati Mantra kowe ya kowe yen kena tak peringgake kanthi becik kowe mulya munggah gunung meneh merga tan wurunga kengko kowe bakal dadi pengewan-ewan dadi korban tumrap lelakon iki Bratasena kowe minggata kowe njaluk sangu dhuwit pira wenehe waton aja melu celeng boloten kebolaten wis dadi sumpahe Bratasena bumi iki kelairane ibuku aku wajib melu ngayomi yen kowe ora minggat sak andamu kabeh aja takon dosana buta tangke gateng sirahe wah sugih kendel Bondowani apa abam tebak kang saranro hilang nyawamu Penemban apa to celuk-celuk iki wah angger kangsa suwi mboten metu jenengan nggih Mbah Prawira pripun
kula pun menehi dhuwit kalian jenengan pinten-pinten puluh yuta. Sampeyan paranormal kula, sampeyan dukun kula. Nuwun sewu yen nganti jago kula Paman Surati mantra kalah, sampeyan sing kula pateni dhisik dhewe. Beres. Bonto, jago sampeyan waton dicekel kalih Mbah Prawira, mesti akeh menangi. Aja kok mung jago perang, nuwun sewu. Wong nyalonke lurah angger dicekel Mbah Prawira, akeh radadine. Ora dadi malah mboten akeh dadine. Sampeyan golek dina jemuah kliwon ngeten iki pun bener. Merga hitungane dina pasaran niku yen dijumlah disuda niku tibane enten 6. 6 niku mapan wonten kemenangan paduka angger kangsa. Kok saged mangitung to 6 nggih. 6 siji menang, loro kalah, telu menang, papat kalah, 5 menang, 6 menang. Menang mau nggih menang pun to. Tur weling kula nuwun sewu. Niki sakjroning perang tawadu jago niki lak wanci srengenge jedul. Wancine awan. Men sampeyan entuk kekuatane saka Sang Hyang Surya, kula suwun sampeyan nuwun sewu yen pas pipis ampun nganti madhep ngetan. Merga jedule srengenge niku saka etan. Kula boten angsal yen toyan utawi pipis madhep ngetan niku sirikan. Kula wau ngertos sampeyan nguyuh madhep ngetan. Ambak madhep ngetan ning kula ongkek ngalor wau niku. Nyapa ngene wis disangoni neh. Mboten kersa purun. Mboten kersa nggih mboten napa-napa. Jenengan mendele kula sangoni kersa to. Wis pirang-pirang tahun ndak metu lho. Acang. Khususon Bratasena lamul Fatihah. Raka. Iki tataning negara. Aja nganti kalah nasibe wong sak negara iku mantung ana ing tanganmu, Bratasena. Sing tak gadang-gadang tak jago-jago ya mung kowe, Bratasena. Aja nganti kalah. Yen nganti kalah wong sak negara bakal rekoso mergo kamurkane Kangsa Dewa.
Mula kang mangkono kae wis muni ae. Sing nyimping wong Jawa Timur ora roh. Babar pisan mboten duga ngono. Paduka prapting pralaya mung saged biaring kilat kalah karo bocah desa Bratasena. Ora. Aku ora iso nampa lakon iki. Jagone mundur botohe maju tandingane Baswara Kamsa iki. Rawata Prata kerbutan aku sayuta para saged urya maju bareng wong Mandura Kamsa tandingmu. Sampeyan kaya wong ndelok rebutan kaya menjangan mati ora bakal digrek mulungku salba. Tandingana Kamsa Dewa kene wong Mandura wong cetul praturane direh ketewet dimati. Ayo maju bareng mergo kabeh mau sapa iki? Wong ayu nek nganti tumpuk undung sapa iki? Kowe takon kambek aku. Bah, genah cah Wonogiri. Sawa kowe? Bocah Widara kandhang jenengku Bratajaya. Lah dalah. Kowe sing tak goleki.
njur mbanyaki kaya wong mendem. Kowe sapa? Dewana kowe. Aku Adipati Sengkapura Kangsa, calon Ratu Mandura. Lho kok suto blak kotang terus terang aku wis suwe anggenku edan kepayang ngengleng bingleng anglalamong anggenku gandrung kayunyun karo kowe Bratajaya. Ndak rewangi nak anake adu jago ana alun-alun pamrih men kowe jedul saka pandhelikamu. Gelemo kowe dadi bojoku wong ayu. Bojo ki apa? Lho, bojo ki tegese antarane lanang lan wadon sing padha-padha duwe rasa tresna banjur urip bebrayan, anut daring weda suci lan pangestune pine sepuh banjur nurunake anak kuwi jenenge bojo. Aku sih urung seneng duwe bojo. Wong aku isih cilik. Aku isih seneng dolanan karo kancaku neng wedi-wedi. Ana wedi banjur tak unduk-unduk kaya gunung bar kuwi tak sikut tak dekok bar tak dekok terus tak uyuwi bar tak uyuwi terus tak bunderke nggih mbalang kancaku. Bocah wis semono gerang iso dolanan uyuh iki piye to? Iki genah kancane Buwarni burung mau iki mesti ora. Kowe arep ngopo? Ayo dadi bojoku calon iki dadi ibune wong sak negara Mandura. Kowe manut to, ya. Kowe yen gelem ladeni kelawan Kangsa Dewa ora bakal tiba ning padasture ning tiba ning kasur babut ing kebak kamulyan. Mula kang mangkono Bratajaya ana paribasan lho nyandi. Nyandi Bratajaya. Kakang Kakrasana aku ayamana. Aku tulungana ya Kakang. Aku dioyak-oyak, aku diprawasa arep digonjak lawan Kangsa. Kangsa sapa? Jenenge Adipati Kangsa adu jago. Ora nganggo adu jago ya. Dalan ngendi ya? Praptane sang Kangsa adu jago rene. Kangsa Dewa. Lah iya kowe. Kowe ning arep lak kandhani, kowe iki wujudmu menjila, kowe iki ayu. Yen tekan kutha Tanwurunga gawe gendro, gawe geger, nyatane tenan. Iki mengko bakal dumadi perang gegempuran, banjir getih sak dodo jerone lho. Wah, sak dodo ya getih sapa ae. Aku tulungana Kakang. Ayo Bratajaya, ayo Kakang. Tanwurunga wong gerang sing kudu makati. Wong bule kulite kaya babi Kakrasana. Tanwurunga kuwi ndedel saka pandhelikamu. Yen kowe isih urip meger-meger tangek lamun Kangsa bisa dadi Ratu Mandura mergo anak barep saka Prabu Basudewa. Mula menaku Lestari Widodong bedingkrang sila tumpang dadi Ratu Mandura. Tumbale kudu gecek ndasmu.
Iya. Weh. Weh. Ah. Wah. Mental ke. Oh. Wah. Hah? Hah? Dikit sung pengapit. Ah. Wah. Kan samara pamoring suksma sinuk semaya winah ya ing sepi sinimpen tlenging kalbu Prayitna nenggih risang Narayana tumimulat ingkang raka kakrasana katriwandan katiwarungku dening Sang Baswara Kangsa mangkono sigra sadakep saluku tunggal tingkem netra kekalih kamusti senjata pepetingan nenggih cakra baskara mijil saking jajanira sumunar blerengi mripat kebat kaya kilat kesit kaya tatik lepas ngenani janggane Baswara Kangsa dieng-dieng lunga pasar dieng
puji syukur kunjuk ana kemuraning Hyang Agung pedhut ingkang prasasat ireng gembuleng mawa wisa awit saka pakartine Baswara Kangsa nyatane ripalungguhan iki wis bisa sumilak ya iki ingkang sinebut sumilak ing pedhut Mandura utawa kena diarani mutiara kasaputing lebu utawa bocah desa labuh negara. Inggih niki janjane badhe ngendika napa ngrembug lakon kaya sing jenenge wong nandur tegese iki ngunduh wong dandake ngenggo sakwuse ngerti terajange anak-anakku becik Kakrasana Narayana apa dene si Bratajaya lan aja ndok sengguh wiwit kowe cenger jabang bayi ndak titipake ana ing widara kandhang kuwi njur kok sengguh wong tuamu iki kejem kuwi babar pisan ora ya kaya ngono kuwi carane bapakmu anggone dunung-dunungake anak nyibarate tanduran kowe tak rabuk ana ing karang padisan diglowentak dening Ki Demang Sagopa lan Sagopi pamriye yen rena wengi kowe iki kumpulmu karo wong cilik srawungmu karo wong cilik besok lamun to kowe dadi sentana dadi pejabate negara bisa ngerti apa kang dadi panjerit sarta penangise wong cilik cah telu. Inggih Kanjeng Rama langkung rumiyin kula ingkang putra Kakrasana ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sumangga ming pangabekti kunjuk wonten sahandhap padha paduka Kanjeng Dewaji bektiko katur Kanjeng Rama. Ya ya bocah telu Kakrasana Narayana apa dene Bratajaya sendak tampa gawe bombonge rasa tak gadang-gadang kowe tak kudang-kudang dadi taruna ingkang pinter gawe mareme wong tuwa sarta kaya ngendikane para pinter kae lambarana apa kang dadi tumindak lan pakartimu kanthi sepi pamrih rame ing gawe sing jenenge menungsa lan satriya kaya jeneng sira kabeh iki tanpa beda kelawan oyot kae nadyan mapane ana ing sajroning bumi nanging duwe kewajiban sing ora enteng ya kuwi kudu ndodosi lemah sarta ndodosi watu karang lan sapiturute pamriye golek banyu yen wis entuk banyu nggih nguripi wit godhong nganti tekan wowoane pisan ya nadyan to sakwuse wit-witan kuwi mau ngrembuyung agung menungsa kabeh nyawang sing disawang mesti wite sing gedhe godhonge sing ijo royo-royo banjur wowoane sing seger ora ana sing ngalembana marang darmane oyot nadyan to ora entuk pangalembana nanging oyot tetep netepi kelawan jejibahan anggene golek banyu ngopeni wit sak wutuhe mau pasemone oyot kuwi mau nggonen tepo tuladha lan tepo palupi anggenmu tansah nindakake bebener labuh kelawan negara netepi marang darmaning satriya tanpa ngarep-arep bebungah utawa pituwas apa-apa ya nggir Kakrasana Narayana lan Bratajaya. Nun inggih Kanjeng Rama mboten langkung sendika ngestakaken dawuh mugi-mugi ingkang putra saged anyandi sedaya dawuh paduka Kanjeng Rama. Ya kowe ndak gadang kowe tak kudang opor bebek cukup awak dhewek yen Kakrasana pancen anak mbarep besuke bakal lumingkir ke Prabon panjenengane senamun tau selengser sing dadi Ratu Mandura Kakrasana nanging Narayana kowe aja njagakake warisan tinggalane pakmu ning kowe makartiya kowe budidaya nganti sakuwating tenaga kanggo srana kamulyan ora mung mulyaning pribadimu nanging mulyane kabeh sagung dasih ya nggih pametaring masitaning ati sumantaka
niru pujangga tahap muda ing batine marmo kedah kinunggung panrup yen ngesemi hamaksa angrumpaka poso kang kelantur utur kang ketulo-tulo tinalaten rinuruh kelawan lirih mrih padhanging sasmita Econg ngene mbawacon Sang Prabu Basudewa ngene nyuntak rasa kapeng kalian para putra ketiga nalika semana geger Pasiban Jawa Dewa tumlorot saking gegana Sang Hyang Narada petrek-petrek amrepeki kula sugata marang kang soreng-preng udane arum-arum ngentanu ing ngalian kadi karunaning kaswase haneng marga memalat kung sang Kundawastra Atmaja leng-leng laluangmu lati kawula nuwun sewu Bu Kulun sarawu paduka wonten ing Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Bu Kulun kalah berkenjang Pak Pangwarudaya ya Ngger Prabu Basudewa semono
sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang ulun wilujeng niskala anggonku prapta ora liwat pangestu wae margake tampanana Arya Soda Muninggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Nyuwun pangapunten paduka matedhak tanpa pariwara satemah andadosaken kagiyating manah kula. Yen tela Basudewa nandhang dosa sarta lepat monggo klaturi paring pidana pukulun. Nadyan ta dewa kuwi kuwasa nanging panguwasane ora kinarya gada tegese dewa ora bakal paring pidana kelawan titah sing ora cetha dosa sarta keluputane. Soda wonten dawuh. Ruhanana ya nggir. Ulun melu bombong Sang Hyang Narada melu seneng awit putra-putramu sing ndok tandur ning Widara Kandhang. Ripalungguhan iki wis thukul kang dadi darmane thukul anggene labuh kelawan negara becik Sika Krasana Narayana Padine Silara Ireng. Lah Ripalungguhan iki kowe tak wenehi ngerti lamun to Kahyangan Suralaya lagi geger. Merga ana Ripu Diptya ingkang barang ngamuk ana ing repat kepanasan Narendra saka Dwaraka Kawestri utawa Dwarawati Purwa ingkang jejuluk Prabu Menara Singa. Menari Singa dudu menari ning menara. Menara Singa kelawan patihe sing jenenge Gada Mestaka. Ngamuk punggung Suratamta ning Kahyangan Suralaya kepengin njaluk kursi kadiwan tegese dheweke duwe kepinginan supaya wakile para buta ki ana sing lenggah ning dampar kadewan tegese men buta-buta ki antuk kawigaten. Nah, akrape si Menara Singa kaya ngene cetha lamun ta ngowahi kodrat. Mongko wong dadi dewa ki kudu gedhe labuhe luwih dhisik sarta ditresnani karo wong cilik ora kok ujug-ujug pengen dadi dewa ngene ora kena kira ora kena. Para Jawata ngadepi lawan kridaning Menara Singa ora ana sing mangga mulya wasana adi guru paring dawuh kelawan ulun supaya mintasraya golek jago bocah saka Mandura ora ana ingkang tinuding tiniban sampur mongko dadi srayane dewa kejaba anakmu ingkang angka loro ya kuwi Sinarayana. Inggih pukulun yektosipun bingah manah kula kadi kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene nampi pakurmatan ingkang agung kadi mekaten saking para Jawata. Nanging anak kula Punarayana menika bebasan namung saudon saurupan menapa kinten-kinten boten badhe nguciwani para Jawata ing Suralaya pukulun. Nah, dewa nuding jago wis mawa pitung ingkang genep. Wis diliteliti kanthi permati disaring nganti lembut. Mung nggih mung Sinarayana iki sing bisa ngentasi gawe kuwi kodrate pancen kaya ngono kuwi merga pancen ngibarate wong lelungan sing duwe sangu kuwi ya Narayana. Piye nggih Narayana? Ngono iki. Gandeng kula masih bilih gesang kula menika dipun titahaken dening para Jawata tartamtu. Gandeng 1000 nugraha ing sampun dipun tedhaken dumateng kula tartamtu sedaya dawuhipun para Jawata badhe kula endahaken kula badhe tuturi larak ngono. Yen pancen kaya mangkono Ripalungguhan iki aja wedi kangelan rene ya bareng sak laku ulun munggah Kahyangan. Muga-muga kanthi kowe munggah Kahyangan dadi jagone dewa bisa dadi srana colok kepadang tumraping Suralaya. Lho. Mas
Watmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh adikku Panengah Pandhawa Permadi. Inggih Kakang Mas, kula ingkang sowan sembah kula kunjuk. Wis ndak tampa ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Inggih, Gurawal nanggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita mrepeki kelawan pun Kakang ana ing Mandura ana parigawe apa? Inggih, yektosipun waleh-waleh menapa ingkang sepisan kula nderek mangayu bagya kridhanipun Kakang Mas Narayana ingkang kuwawi ambirat sukertaning Mandura sirnanipun Baswara Kangsa. Ya, terus ingkang angka kalih kula badhe pinanggih ketemu kelawan aku sanes karo Kakang Kakrasana Didi Udawa. bukan. Sapa? Inggih Mrung Sembadra ingkang dados jampi kangening manah kula. Sapa? Sembadra Sembadra wi alias Bratajaya. Cah nom saiki wek jujur nek kaya ngono. Bratajaya apa Kakang? Kowe nek omong aja kaya luwe ngono lho. Wis kopen kaya ngene. Bratajaya apa Kakang? Goleki lho. Sapa? Lho, mosok pangkling karo piyai sing gantenge kliwat ukur sing ana pengarepamu kelingan to sapa? Kelingan Sapa? Sarmadi. Kowe iki nglindir ora? Permadi. Iya, Dik Permadi. Padha becik ketitik ala ketara ya Di. Kowe iki tak kruwes lambemu lho ora. Inggih. Kakang Mbok Bratajaya inggih. Ana apa kowe goleki aku? Sing sopan lho jagungan ning mburi lho. Maju. Maju. Iya. Maju. Iya. Lho. Hakal liwat wani. Iya. Oh. Bali. Iya. Kono. Tutuk-tutukno ngono. Kakang Narayana, Piye? kula nyuwun senjata pitulungan mang tumbas rokok tengawi. Nundung ya iya. Upama aku lunga kowe lah ya seneng to. Iya. Asem didek kang lisan wis. Kan wis ra main carane ngene. Kakang Mbok Pize. Kakang Mbok Pize. Kula kangen kalian Jengandika. Nyatane dina iki wis ketemu dadak kangen barang ki ngopo ora. Layak mudhun saka Gunung Kemukus. Saka Gunung Saptawarga le mlaku dijangkau sepisan dadi ketemu karo cakil barang diliwati. Jebul arep petuk karo tok anggruk ngene iki. Canom.
Ramaitu. Akhire sing entuk ya iki tenan nadyan bendina ngeterke ngangge terios. Arandine kalah ganteng ya semono monggo. Monggo.